Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiyatan den riwayataken an Ja'far bin Muhammad saking Ja'far bin Muhammad an abihi saking bapake Ja'far bin Muhammad apa annahu stuhune abihi iku kala dawuh sapa abihi dawuh ing nadara ningali sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ningali malakal mauti ing malakul maut inda roksi rajulin ing dalem sandinge sirahe wong lanang minal ansori saking sahabat ansor. Bakolan lidahu sapa bakolan lidahu lahu maring rajul sapa Rasulullah utusane Allah dawu ing irfaq alon-alono sapa sira bisohibi kelawan sahabat ingsun fa innahu krana setuhune sahibi iku mukminun wong kang iman. Jadi suatu ketika Kanjeng Nabi niku ningali malakul maut nang sirahe sahabat Ansor ditandane malakul maut arep njabut nyawa. Manten-manten Kanjeng Nabi dawuh nang malakul maut, ya malakul mauti irfa bi sahibi. Nek jabut sahabatku sing alon-alon krana sahabatku iku wong sing iman. Dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Terus dijawab ambek malakul maut ngene. Faqala li jawab sapa malakul maut. Jawab ya Muhammadu hi Muhammad. Tip bagusono sapa sira? Apane tip bagus? Utawa bagusono sapa sira? Apane nafsan awake? Apane nafsan awake wa kullan antemo sapa sira apane ainan atine fa inni kronos tuhune ingsun bi kulli mukminin kelawan saben wong kang iman iku rafiqun wong kang welas jadi dijawab ambil malakul maut. Kanjeng Nabi tenang mawon. Kula niki nek kali tiyang iman niku wong sing welas, rafiqun. Dadi panjenengan tenang mawon. Kula nek jabut roe wong sing iman kados dene sahabat panjenengan tiyang mukmin niku pasti alon-alon, pasti alus. Dadi jenengan tenang mawon. Niku jawabane malakul maut ketika Kanjeng Nabi takon. Malakul maut iku sahabatku wong iman. Nek jabut alon-alon yo oh nggih Kanjeng Nabi tenang mawon. Kula niki nek kali tiyang iman niku jabute alon-alon. Bikulli mukminin rafiqun. Kula niki nek kali wong iman niku wong sing welas. Sumakolan didhawuh sapa malakul maut. Dawuh ing wa min ahli baitin. Lan ora ana utawi ahli bait. Min madarin saking pira-pira omah. Wala sya'rin lan ora rambut fi barin ing dalem. Lan ora makhluk fibarin ing dalam daratan wala bahrin lan ora lautan iku illa wa ana angin lan utawi ingsun iku atas fahuhum niti-niti sapa ingsun ing ahli baitin fi kulli yaumin ing dalam saben sedina khamsa marratin kelawan 5 pira-pira amdalan. Dadi malakul maut mantun dawuh ngoten niku nerusno ucapane ngandani Kanjeng Nabi. Kan Kanjeng Nabi ngerti malakul maut arep jabut sahabate. Kanjeng Nabi dawuh sahabatku iku wong sing iman nek jabut alon-alon ae. Dijawab kali malakul maut tenang mawon Kanjeng Nabi. Ana bikulli mukminin rafiqun. Kula nek kali tiyang mukmin niku wong sing welas. Dadi kula jabut alon-alon.
Terus malakul maut dawuh nang Kanjeng Nabi sedanten mawon wong sing duwe nyawa sedanten makhluk niku mboten lepas saka pengawasan kula. Kula niki sedina niku marani wong sing duwe nyawa iku ping 5 sedina. Hatta ini sehingga setuhune ingsun iku la arafu yakti ngerti sapa ingsun bisa dirihim kelawan cilike makhluk utawa ahli baitin rujuke wa kabirihim lan gedene ahli baitin minhum saking ahli baitin bi anfusihim kelawan awak dhewe ahli baitin. Jadi malakul maut dawuh kula niki bendina ngecek makhluke Gusti Allah sing duwe nyawa niku sedinane ping 5 ngawasine kan ping 70 wingi. Nek ngeceki langsung sedina ping 5. Dadi kula ngertos Kanjeng Nabi tiyang niku tiyang iman, tapi tiyang niku mboten iman. Soale kula niki ngertos kecilike sampai gedene. Dadi malakul maut itu sangat paham ambek kondisine makhluk sing duwe nyawa. Soale sedina niki diparani ping 5, diawasi ping 70. Makane paham bener. Dadi ngerti lah di wong sing iman, di wong sing mboten iman. Malakul maut yang ngekei jaminan nek wong iki iman kula jabut alon-alon. Kula niki wong sing welas kali wong sing iman. Tapi nek wong gak duwe iman ya sakepe malakul maut. Wallahi demi Allah ya Muhammadu hi Muhammad. Ya Muhammadu hi Muhammad iku ucapane malakul maut. Lau anni lamun setuhune ingsun iku aradtu ngarepaken sapa ingsun. Apa daruhi ta'udatin ing jabut roy nyamuk bahkan nyamuk itu lagi ono roy maka dari itu mongko ora kuwasa sapa ingsun ala dalika ing atase mengkono-mengkono qabado ala dalika ing atase mengkono-mengkono jabut roh hatta yakuna sehingga yen to ana sapa Allahu Allah ana iku huwal amiru ya iku wong kang perintah bikodiha kelawan jabut roh Jadi malakul maut dawuh demi Allah Kanjeng Nabi meskipun sing kula jabut iku roh nyamuk nek Gusti Allah mboten perintah kula nggih mboten jabut nyawani. Jadi jabut nyawa ini ngenteni perintahe Allah. Nek wis diperintah Gusti Allah jabut nyawa baru dijabut nyawani. Ini buatan sembarang jabut kuno malakul maut itu ngenteni perintah Gusti Allah. Lah ketika sing dijabut iku wong sing iman welas malakul maut itu. Soalnya ngerti wong iman tagal. Ya ana bendina dicek ping 5 niku wau diparani ping 5 bendina niku. Diawasi ping 70 bendina niku. Makanya paham bener sampeyan kita mulai cilik sampai tuwek sampai mati malakul maut ngerti. Sampai wong iman ta wong boten iman malakul maut ngerti. Makane malakul maut dawuh ngoten niku ngandani nang Kanjeng Nabi. Maksudnya Kanjeng Nabi cek tenang. Pun tenang mawon Kanjeng Nabi kula ngertos nek niku sahabat jenengan. Kula ngertos nek niku wong sing iman. Dadi kula bakalan welas teng tiyang. Kula bakalan jabut sing alon-alon. Ya krana malakul maut memang ngerti temenan. Wadakara betul soal Imam Al-Mawardi. Imam Al-Mawardi nutur annahu ing setuhune al-Imam Al-Mawardi iku yatasaffahu niti-niti sapa iku yatasaffahu niti-niti annahu setuhune malakul maut iki dawuhe Imam Al-Mawardi annahu setuhune malakul maut iku yatasaffahu niti-niti sapa malakul maut ing ahli bait nek rujuke nang utawa makhluk utawa engkau utawa arwah niti-niti indama waqtis shalawatil khamsi ing dalem sandinge pira-pira waktune salat kang 5 kan malakul maut dawuh nang Kanjeng Nabi kula bendina niku marani sing duwe roh makhluk sing duwe nyawa niku sedinane ping 5. Lah niku enten riwayat itu iku sanjange mendekati sholat. Jadi itu dawuh Imam Al-Mawardi ping 5 malakul maut ngecek sampean, maksudnya marani sampean, ngecek sampean wis ajal wis teko ta dulu.
sambil menunggu perintah Allah. Nek oleh perintah Allah ya dicukup dijabut roe. Dan sambil menunggu perintah Allah itu sedinone kan diparani ping 5, tapi nek ngawasine ping 70. Dan itu enten riwayat itu ping 5 itu maranine itu mendekati waktune sholat. Tadi mendekati waktune sholat. Nek arepe sholat 5 waktu niku. Makanya sedinone marani ping 5. Soalnya sholat 5 waktu sing wajib sholat kan. Marane malakul maut. Ini arepe sholat untuk mandeng sholat wis siap-siap kuwi dibarani malakul maut. Jadi sedina marani ping 5, tapi ngawasi ping 70 ben dina ngono. Mane malakul maut ngerti cara sampean wong iman, ta wong sing gak iman. Dan engko perlakuane ketika jabut nyawa ya beda-beda. Kadang yo jabute alon, kadang jabute niku kusro, niku nek wong gak iman. Nek wong sing iman jabute alus alon. Kalau dahulu sapa Imamul Qurtubi, Imam Qurtubi radhiyallahu taala anhu. Dahulu ing wa fi hadzal hadis lan iku ing dalem ikilah hadis. Ma utawi perkara ya dulu kang nuduhake apa ma, ya dulu kang nuduhake apa ma, anna malakal maut setuhune malakul maut. Hada hiya malakul maut. Huwa utawi hada iku al muwakkalu kang den pasrai, dipasrai Gusti Allah. Bikot dikulli dirufin kelawan jabut saben kang duweni roh, kelawan jabut saben kang duweni roh. Wa antu syarifahu lan utawi oleh merintai malakul maut kullahu yuskabiani, kullahu yuskabiani malakul maut iku bi amrillahi azza wa jalla kalawan perintah Allah azza wa jalla fi khalqihi ing dalem makhluke Allah wa ikhtiraihi tegese makhluke Allah. Jadi malakul maut niku wong sing dipasrahi Gusti Allah jabut roh. Lah sedanten malakul maut ngono bahasane kan kabeh malakul maut. Soale malakul maut iku lak duwe anak buah, duwe prajurit sing rupane padha ambek malakul maut. Makane yo iso ae njabut sekabehane makhluk niku. Ati malakul maut dhewe kan wujude kaya mungkin iku lak gedene ngalang-alangi gedene donya sih. Di samping ku yo duwe prajurit akeh. Lah biasane ngutus prajurite. Enten dawuh niku nek khusus menungso iku malakul maut dhewe sing njabut. Tapi liyane menungso kaya nyakuk misale kan ono kaya prajurite. Terus bola tetonis rupane padha ambek malakul maut. Iku pun jabut nyawa iku dipasrahi Gusti Allah, ngenteni perintah Allah. Nek wis ana perintah baru jabut nyawa. Walakin dakaro lan tetapi ini nutur sapa Ibnu Atiyah. Anna fil hadisi setuhune iku ing dalam hadis. Allah Ta'ala setuhune Allah Ta'ala. Allah Ta'ala utawi dawuh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sedunia Allah Ta'ala iku yang lebih jabut sapa Allah jabut arwahal bahaimi ing pira-pira ira jaya duna malakil mauti kelawan tanpa malakil maut. Kala dawuh sapa Ibnu Atiyah dawuh ing wa kadzalika lan iku hal kaya mengkono-mengkono Ibnu Atiyah al-amru utawi perintah fi bani Adam. Waktu kepala dari kalian hal yang menggunakan Allah ya begitu arwah al-bahim fi bani Adam ing dalam bani Adam illa anna lahu angin setuhune iku tetep kedue bani Adam, angin setuhune iku tetep kedue bani Adam naupun utawi warna utawa apa naupun warna isine inna syarafun kang mulya bisyirkati malakil mauti kelawan oleh nyeputoni malakul maut wal malaikati lan malaikat mahu sertane malakul maut fi qabdi arwahihim ing dalam jabut pira-pira rohe malakil maut. Salah satunya pendapatnya Ibnu Atiyah dawuh nek rohe raja kaya maksudnya saliyane Bani Adam iku sing jabut boten langsung malakul maute tapi ngutus anak buahe sing rupane padha mbek malakul maut, ngutus asisten. Kan asisten kan kata. Tapi nek khusus Bani Adam
iku oleh kemuliaan langsung malakul maut ini sing jabut. Dan malakul maut kan sangat paham dengan setiap apa ae sing duweni roh, ya soalnya bendino ngeceki marani ping 5, ngawasi ning ping 70. Jadi ono kemuliaan bagi Bani Adam, anak turune Adam itu langsung malakul maut dhewe. Tapi sak liyane iku kaya raja kaya hewan misalnya, iku roe ing jabut asisten, boten malakul maut dhewe. Iku salah satunya pendapatnya Ibnu Atiyah. Fa khalaqana nitahaken sapa Allah Ta'ala nitahaken malakul maut ing malakul maut. Malakul maut ing malakul maut wa ja'ala lan dadekaken sapa Allah atau menciptakan sapa Allah. Wa ja'ala lan dadekaken bahwa nitahaken manane sing apik nitahaken boten dadekaken menjadikan tak kaya pekerjaane makhluk. Wa ja'ala lan nitahaken sapa Allah alayadihi ing atase ayatihi ing atase ngersani Allah utawa ing atase tangan lurune malakil maut. Qabdul arwahi ing jabut pira-pira roh. Wa islalihalan munus al arwah. Islalihalan munus al arwah minal ajsadi saking pira-pira jasad. Wa ikhrajiha lan ngetokaken al arwah minha saking al ajsad. Iku memang wis kuwasane Gusti Allah. Dadekno malakul maut dikai tugas jabut roh, ngetokno roh saka jasad. Iku kekuasaane Allah. Wa khalaqalan nitahaken sapa Allah jundan ing bala tentara. Jadi menciptakan malakul maut tapi yang menciptakan prajurit Gusti Allah itu. Jadi nyiptakno anak buah, nyiptakno asisten digawe malakul maut. Nah itu tugasnya kok jabut roh sakjane Bani Adam. Mun roh Bani Adam malakul maut dhewe sing jabut. Ya kuno kang ono apa jundan mahu sertane malakil maut ya maluna agawe sapa jundan kala tentara niku sing diciptakno Allah tugasé kaya malakul maut amalaku ing penggawene malakil maut bi amrihi kelawan perkara malakil maut. Jadi kabeh iki ya kekuasaane Allah. Jadi Gusti Allah nyiptakno malakul maut dikek tugas njabut nyawa. Ya nyiptakno bala tentara digawe ngewangi malakul maut, tugase ya kaya malakul maut. Lah iku lapo Gusti Allah membedakan, ya iku dudono mulyane menungso. Nek menungso Bani Adam langsung malakul maut dhewe. Tapi sak liyane Bani Adam, hewan ngono iku anak buahe. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala dawuh ing Allahu utawi Allah iku ya tawaffa mateni sapa Allah al-anfusa ing pira-pira awa-awa suci kina mautiha ing dalem nalikane matine al-anfusa ing dalem nalikane matine al-anfusa tapi kuwabemu ya kuwasane Gusti Allah sejatine sing mateni Gusti Allah gawe lantaran malakul maut tanggawi lantaran bala tentara malakul maut sing jelas itu tidak lepas dari kekuasaan Allah. Bahkan malakul maut dhewe tugase ngono ya ngenteni perintah Gusti Allah. Wa qala dawuh sapa Allah Ta'ala dawuh ing walau taro lan lamun ningali sapa sira itu dia tawaffa ing dalem nalikane mateni alladzina ing wong akeh kafaru kang podo kufur sopo alladina sopo al malaikatu malaikat bahasanya kan al malaikat piro-piro malaikat isok malakul maut isok bala tentara sing diciptakno Allah tugasing ngewangi malakul maut. Wa qala ta'ala dawuh sapa Allah Ta'ala dawuh ing tawaffatsku mateni ing ahadukum sapa rusuluna piro-piro utusan kita. Jadi utusan itu mangkat kudu malakul maut isok bala tentara ni pas wae jabut hewan misalnya kan bala tentara ni nek jabut anak Adam baru malakul maut wa hum hali utawi rusulna iku la yufarrituna ora tau pepeko sapa rusuluna meskipun bala tentara ni utawa asisten malakul maut tetep kerjaane ya apik kaya malakul maut yang sing menciptakan ya Gusti Allah. Bahwa mongko utawi Allah Ta'ala iku khaliqul maujudi dan sekan nitahaken maujud. Wa min sa'iril makhluqati lan saking sekerine pira-pira makhluk
lan ini pira-pira makhluk. Sing jelas danten niku tidak lepas saka kekuasaan Allah, kabeh sing nyiptakno ya Gusti Allah. Sejatine sing mateni ya Gusti Allah, meskipun gawe lantaran malakul maut utawa gawe lantaran asistene wala tetarone malakul maut. Wa fa'ilun lan wong kang agawe lan dat kang agawe likul fa'ilin kedue saben wong kang agawe. Pokoknya dagang lan teman-teman nutur, ing kita fima ing dalam perkara takut damang kang wis liwat apa man. Apa anna malakul mauti, setuhune malakul maut iku ya bidu jabut sapa malakul maut, jabut al arwah ing pira-pira roh. Wal akhwan lan utahi pira-pira pembantune malakul maut ya malaikat sing diciptakno Gusti Allah digawe ngewangi malakul maut. Pembantune mang asistene utawa bala tentarane iku yu alijuna nandani sapa al akhwan, iku yu alijuna nandani sapa al akhwan. Dadi sing nandani sing nglakoni biasane bala tentarane niku nek sakliyane Bani Adam kaya dene nyawae laler atau nyamuk ngono. Iku anak buahe tapi rupane ya kaya malakul maut, tugase ya padha karo malakul maut. Wallahu halim tawi Allah iku yusbitu ngetokake sapa Allah al arwah ing pira-pira roh, tapi sejatine sing mateni ya tetep Gusti Allah. Soalnya tanpa kekuasaan Allah malakul maut gak iso apa-apa. Anak buahe malakul maut ya ora iso apa-apa nek gak diidini Gusti Allah. Wa fi hadzal iku ing dalam iki padhakarna jamaah utawi dawuh jamaah ngumpulake bainal ayati ing dalam antaraning pira-pira ayat wal akhbari lan pira-pira hadis. Lakin lamma kana tetapi ini semangsane ana sapa malakul maut dia tawalla merintai utawa nandani sapa malakul maut nandani dalika ing mengkono-mengkono qadruhi jabut roh, dalika ing mengkono-mengkono jabut roh bil wasitati kelawan lantaran wal mubasyarati lan nandani udifa mongko den sandaraken apa dalikat tuh ya mengkono-mengkono mateni ilaihi maring malakul maut. Jadi malakul maut itu sing jabut nyawa, soalnya sing nandani malakul maut utawa anak buahe malakul maut. Makanya kaya-kaya sing mateni iku malakul maut, sejatine sing mateni ya Gusti Allah. Sing nandani malakul maut krana perintahe Allah, krana kekuasaan Allah. Lah ana sing nandani sing nglakoni malakul maut utawa anak buahe malakul maut memang perintah saka Allah, kekuasaan Allah. Makane akeh sing ngomong nek sing mateni iku malakul maut. Padahal sejatine sing mateni ya Gusti Allah. Kama udifa kaya oleh den sandaraken sawal khalqu makhluk ila Isa maring Nabi Isa. Ila Isa maring Nabi Isa dikawin ta'ala ing dalam dawuh Allah Ta'ala. Dikawin ta'ala ing dalam dawuh Allah Ta'ala. Wa iltahu lan ing dalem nalikane dadekake sapa sira minatini saking endut kaya atit toiri kaya tingkai manuk bidene kelawan idin ingsun kaya dene makhluk bisa ndang ora Nabi Isa misalnya. Sing jelas kabeh iku biidene, kabeh iku kelawan idine Allah, kelawan kekuasaan Allah. Nek Gusti Allah ora ngidini, Gusti Allah ora kuwasa, ora kek kekuasaan, yo gak terjadi. Tapi kalau Gusti Allah ngidini yo terjadi. Kalau matine makhluk itu dijabut malakul maut, kalau diidini Allah, kalau perintah Allah. Makanya seolah-olah sing mateni malakul maut, kalau sing nandani malakul maut iku mun gak lepas teko idine Allah. Wa inal malaki al ayatan harusna sawa sira ing ayat to maca sawa sira ing ayat. Wa inal malaki lan maring malaikat fi nahwi hadisin ing dalam sepadane hadis marfu'an hali rupa hadis marfu'. Ida murra ing dalam nalikane liwat bin nisbati kelawan mani.
apa salasun telu wa arba'una lan 40 apane lailatan wengi dadi mani ku mang nek wis 40 wengi bahasa mongko mutus sapa Allah laha krana arai utsfa malakan ing malaikat jadi bayi mang nek wis 43 dina nek wis 43 dina panane dawuh 41 dina Gusti Allah utus malaikat fasawaroha nuli nyerupakake sapa malakan ing nutsfa wa khalaqa lan nitahaken sapa malakan sam'aha ing pangrumune nutsfa wa basaraha lan paningali nutsfa wa jaladaha lan kulite nutsfa wa lahmaha lan daginge nutsfa wa adnaha lan balunge nutsfa sumaya kudu nuki dawuh sapa malakan yang diutus Allah imam ya Rabbi Gusti Allah adaka ana ta lanang amungsa utawa wadon iku ya tak lepas dari idine Gusti Allah jadi mani iku ning jero kandungan nek wis 43 wengi utawa nek dawuh hadis lindune 41 dina iku Gusti Allah ngutus malaikat. Lah malaikat itu bagian nandani, bagian ngelakoni ini perintah Allah sehingga malaikat memang dadekno kuping, dadekno mripat. Jadi mani memang lo dikei daging, dikei kulit, dikei mripat, dikei kuping, dikei belung. Ngono wis nyerupa menungso. Cik bayi tadi kan cik umure 40 tahun wengi niku nang hadis iku. Hadis lindune 41 dina. Nek wis sempurna, wis wujud ana wujude, akhirnya malaikat dawuh, Gusti niki lajalar napa estri. Baru Gusti Allah ngomong lanang, dadi lanang, wedok dadi wedok. Jelas malakul maut iso ngono iku nandani model ngoten niku. Iso ndadekno kuping, daging dan lain sebagainya iku ngono yo biideni. Kelawan idine Gusti Allah maksudnya. Nek krana perintah Allah, nek boten diidini Allah yo gak iso malaikat ngono iku. Al hadisa maca sapa sira ing hadis kala dawuh sallallahu taala dawuh ing walaqad khalaqnakum lan yakti teman-teman nitahaken sapa ingsun ing sira kabeh summa sawwarnakum dadekake rupa sapa ingsun ing sira kabeh Gusti Allah tahu dawuh aku menciptakan awakmu kemudian aku menjadikan ana rupane awakmu. Lah sejatine kan memang sing dadekno Gusti Allah, meskipun sing nglakoni pekerjaane, sing nandani malaikat sing diutus Allah. Wa qala dawuh sallallahu taala. Dawuh ing Allahu utawi Allah. Iku khaliqu kulli syai'in dan sekali nitahaken sekabehane suci-suci. Allah yang menegaskan, itu sing menciptakan Gusti Allah. Meskipun Gusti Allah mengutus malaikat bagian melakukan pekerjaan ini, tapi sejatine ya Gusti Allah. Sing mateni ya ngono sejatine ya Gusti Allah. Meskipun mengutus malakul maut. Faqad alimta, mongko ngerti teman-teman ngerti sapa sira. Mongko teman-teman ngerti sapa sira sihata idhofatul khalqi. Sae nyandaraken makhluk. Wa taswiri lan nyerupakaken ilal khalqi ma'al makhluk. Jadi mata ini utawa ndadekno makhluk menyerupakan sehingga dadi anak turune Adam dadi makhluk iku biidznillah kelawan idine Allah dengan idine Allah. Tapi yo gak apa-apa misalnya sampean ngomong sing jabut nyawa iku malakul maut gak apa-apa. Sing ndadekno rupa icake dadi mani kule ana daginge sampai nyerupa bayi iku malaikat gak apa-apa sampean ngomong ngono. Tapi sejatine Gusti Allah, meskipun yang mengerjakan malakul maut, makanya orang sing ngomong sing mateni jabut nyawa malakul maut, yo gak apa-apa soalnya sing nandani malakul maut, tapi sejatine malakul maut gak iso apa-apa nek gak oleh izin Allah. Begitu juga malaikat sing dadekno rupa iku mang, ketika dadi mani dadi ana daginge, ana belunge, ana mripate, ana kupinge, dadi sempurna ngono mang malaikat kan mengerjakan itu. Iku yo gak iso apa-apa nek gak oleh idine Allah, nek gak diperintah Allah. Dadi wedok ta dadi lanang iku yo gak dadi nek Gusti Allah gak ngidini.
Tapi nek Gusti Allah ngidini yo dadi. Mane malaikat iku mantun bentuk ngoten niku ngidin nang Gusti Allah. Niki dados sejarah Pak estri Gusti lanang ae dadi lanang. Biidznillah kelawan idine Allah. Wasihata idhofatit tufiya lan sae nyandaraken mateni ila malakil mauti maring malakil maut. Jadi gak apa-apa sah ae. Umpama sampean ngomong mateni sing mateni jabut nyawa malakul maut sah. Sah itu gak apa-apa maksudnya. Soalnya sing nglakoni kan malakul maut. Tapi ngerti yo nek kabeh iku iso kaya ngono iku biidznillah kelawan idine Allah. Bahkan malakul maut dhewe yo ngomong nek Gusti Allah gak perintah gak ngidini yo ora iso apa-apa malakul maut niku. Wa malakil hayati lan malaikat kang nguripake, jadi malaikat sing ditugasi Gusti Allah nguripno, ngekeki roh. Iku yo gak iso apa-apa nek Gusti Allah gak ngidini. Jadi kaya mati iku sehingga berubah dadi bayi, berubah ana daginge, ana belunge, ana mripate, ana kupinge kan malaikat. Malaikat sing ndadekno ngono iku. Tapi kan krana diutus Allah, krana ngidini Gusti Allah. Ngekeki roh nglebokno nang ngene jasad imang kan malaikat sing nggawa roh sing nglebokno roh. Tapi malaikat keuripan umang nek gak diidini Gusti Allah ya ora iso. Iku tanado. Wa malakil hayati lan malaikat kang nguripaken. Dadi malakul maut ambil malakul hayat iku pernah bantah-bantah. Iku tanado bantah-bantahan sapa malakul maut wa malakul hayat. Pakolan lidawus sapa malakul mauti. Jadi pernah malaikat sing tugase jabut nyawa mateni, ambek malaikat sing tugase nglebokno nyawa malakul hayat jenenge. Iku pernah bantah-bantah niki. Pakolan lidawus sapa malakul mauti. Malakul maut ngucap ana utawi ingsun. Iku umitu mateni sapa ingsun. Al ahya'a ing pira-pira wong kang urip. Tapi malakul maut itu sanjang nang malakul hayat. Aku ini mateni wong-wong sing urip. Terus malakul hayat ngomong, wa qala lan dawuh sapa malakul hayat di malaikat kang nguripaken. Malaikat sing ditugasi Gusti Allah nguripno. Ana utawi ingsun iku uhi nguripaken sapa ingsun al mauta ing wong kang mati. Artinya malaikat sing malakul hayat dawuh, aku iki sing nguripno wong mati. Mungkin hebat-hebatan bantah-bantah malakul maut sampai malakul hayat. Sing siji malakul maut ngomong aku iki sing mateni wong sing urip. Sing malakul hayat ngomong aku iki sing uripno wong sing mati. Jake mati terus dadi urip. Kan malakul hayat dikasih. Fa'auhanuli akhirnya Gusti Allah sing nengan-nengani. Fa'auhanuli paring wahyu sapa Allah Taala. Wis awakmu aja royokan prestasi. Ilaihi maring malakul maut wa malakul hayat. Kuna ana sapa sira loro iku ala amalikuma ing atase amal sira loro. Wa ma sakhartuma lan ora den lulutake sapa sira loro lahu maring ma. Lan ora den lulutake sapa sira loro lahu maring ma. Wa ana hali utawi ingsun iku al-mumayyitu dan sekang mateni al-muhyiyu dan sekang nguripake. Walayum itu lan ora bisa mateni iku maujud. Lan ora ana kang bisa mateni iku maujud. Wa muhyi lan ora ana kang bisa nguripake iku maujud siwaya kang saliyane ingsun. Jadi Gusti Allah dawuh, wis awakmu malakul maut tugasmu mateni wis mateni. Awakmu malakul hayat tugasmu iku nguripne ya nguripno. Wis gak usah royokan prestasi. Sing siji ngomong aku sing mateni wong sing urip, siji ngomong aku sing nguripno wong sing mati. Wis gak usah aneh-aneh. Kabeh ku awakmu iku sesuai tugas masing-masing ae. Sejatine dan sing mateni yo aku. Gusti Allah dawuh, sejatine dan sing nguripno yo aku. Ora mungkin iso urip, ora mungkin iso mati nek boten kelawan idine Allah, nek boten krana Gusti Allah. Akhire malakul maut ambil malakul hayat menang. Samantune di tengah-tengahi ambek Gusti Allah. Soalnya iku mang cake bantah-bantahan, mungkin royokan prestasi hebat endi. Antarane malakul maut ambek malakul hayat. Jadi Gusti Allah dawuh ngono. Aku iki al-muhyiyu, al-mumitu. Aku iki dan sing uripno, aku iki dan sing mateni. Ora iso mateni, ora iso nguripno. Awakmu gak iso mateni, gak iso nguripno siwaya. Nek kalih idinku, nek kalih perintahku, nek krana aku dawuh Gusti Allah.
Mantan dijawab ngene langsung meneng malakul hayat malakul maut. Akhirnya nglakoni tugase masing-masing padha apike. Dadi malakul maut yo apik, malakul hayat yo apik. Wis nglakoni tugas. Nek dakar aku tegese nutur dakar aku nutur sapa Al-Ghazali ing hadis. Hadis iku fi kitab Ihya ing dalam kitab Ihya. Hadis iku mang disebutkan Imam Ghazali nang kitab Ihya Ulumuddin. Warwalan riwayatakan warwiyalan den warwalan riwayatakan sapa Al-Hafidz Abu Nu'aim ang Sabit Al-Banani saking Sabit Al-Banani radhiyallahu taala anhu apa annahu stuhune Sabit iku kala dawuh sapa Sabit dawuh ing al-lailu utawi wengi wa naharu lan awan bengi iku arba'un wa isruna 24 apane saatan jame ono 24 jam. Laisa ono iku minha saking arba'un wa isruna apa 100 mangsa utawa jam. Takti kang teko apa sa'a aladi ruhin ing atase kang duweni roh. Illa wa malakul mauti angin lan utawi malakul maut iku kok imun jumenengi alaiha ing atase saat fa'il umiro mongko lamun den perintah sapa malakul maut bikok dia kelawan jabut arwah jabut roh yoko badoha mongko jabut sapa malakul maut ing roh wa illa lan lamun ora badoha ya dahabu mongko budalan sapa malakul maut dahabu mongko budalan sapa malakul maut. Wahadalan utawi iki keterangan iku fikul di dirukin ing dalam saben kang duweni roh. Iki dawuhe Al-Hafidz Abu Nu'aim saking Sabit Al-Banani. Ku dawuh nek sedina sewengi malakul maut niku siap siaga. Maksudnya malakul maut ditugasi Gusti Allah iku siap siaga ban dina. Sedina sewengi kan 24 jam. Nek delok hadis-hadis lintune mang ben dina siap siaga. Bahkan saking siape sedina sing duweni roh iku diparani ping 5. Saking siape malakul maut. Siap untuk melaksanakan tugas jabut nyawa gitu. Saking siape ben dina niku siap siaga. Saking siape sedina marani sampean ping 5. Mantau sampean ping 70. Saking siape. Lah ketika wis wayahe oleh perintah Allah wayahe jabut roh perintah Allah wis mudhun idine Gusti Allah wis mudhun oh iki ajale wis entek jabutan langsung dijabut nyawane iku mang. Tapi nek durung wayahe ketika diparani durung wayahe malakul maut ngali maneh sing jelas marani sedinane ping 5. Lah iku sedina ping 5 iki sesuai dengan salat fardu iku ya 5 waktu. Makanya enten dawuh enten hadis niku nek malakul maut marane iku mendekati salat-salat waktune salat fardu sedina ping 5 niku. Wa fil hadis lan ing dalam hadis anna malakal maut istuhune malakul maut iku yang dulu ningali sapa malakul maut fi wujudi ibadi ing dalam wujude pira-pira kawula. Kula yaumin ing dalam saben sedina Jadi setiap sing duweni roh hambai Allah, makhluke Allah diwasi malakul maut. Nguasi maksudnya nguasi kan takut jarak jauh kan ya iso. Soalnya kan cowok bumi nek ambek wujud asline malakul maut kan gedean malakul maut. Apa maneh malakul maut duwe prajurit akeh, duwe bala tentara akeh. Sing diciptakno Gusti Allah gawe ngewangi malakul maut. Sampeyan bendina diwasi malakul maut ping 70 nguasine. Tapi nek marani ngecek langsung ping 5. Sabina kelawan 70 apane marrotan ambalane. Fa idza dohaka malakul maut iku kadang heran. Ambek sing duweni roh ya, ambek sing duweni nyawa, khususnya manungsa. Fa idza dohaka mongko ing dalem nalikane guyu sapa abdu kawula. Allah dibu Isa kang den utus sapa malakul maut ilahi maring abet. Kala dawuh sapa malakul maut dawuh ing ya ajaban aduh gawat temen. Dadi malakul maut iku heran. Wong sampean iku siap-siap dipantau malakul maut, diparani bendina iku ping 5. Diwasi bendina ping 70. Ngono cek kok berguyu.
Itu malakul maut heran, guyu sampean guyu menikmati hidupmu guyu itu loh malakul maut heran. Apa mana sampean maksiat, wis gedem-gedem bisa malakul maut bisa. Makanya malakul maut itu pewahan, sampean itu ahli maksiat, ahli ibadah itu pewahan. Sampean itu wong sing duwe iman, ta wong sing gak duwe iman malakul maut pewahan. Sampean gelem nglakoni maksiat, delok nek perintah Allah wis nuntun, ajale wis teko, wis wayahe dicabut nyawane lah, lorone luar biasa. Malakul maut sampean guyu tok malakul maut wis heran. Lah ya wong iki lho, tak awasi bendino, tak parani ping 5 sedinane. Tak cek, tak wasi bendino ping 70. Mun cek kok berguyu, mun malakul maut heran. Lah apa maneh nek maksiat lho. Kan wis gedem-gedem bisa malakul maut. Jadi ketika sampean ajal wis teko dikeki nazak luar biasa dengan malakul maut. Njabute ya kuwasa ngono paling. Nek sampean ahli maksiat utawa mboten iman. Ibnu Adam kedua Ibnu Adam itu kang den utus sapa ingsun ilaihi maring Ibnu Adam ilaihi maring Ibnu Adam la bido supaya yen kon jabut sapa ingsun ruhahu ing roe Ibnu Adam ruhahu ing roe Ibnu Adam wa halimutai Ibnu Adam ma dalika sertane mengkono-mengkono bu istu ilaihi. Jadi malakul maut heran, khususnya anak turunnya Adam. Aku itu diutus jabut roy bendino, tak awasi siap-siaga, tak parani ping 5, tak sawang sampai ping 70 dino, cek kok berguyu anak turunnya Adam. Itu tak seolah-olah nantang malakul maut sih. Makanya malakul maut itu heran. Kok berguyu nang dunia. Iku ya aku guyu sapa Ibnu Adam. Jadi muni kudu diherani malakul maut. Wallahu halim tawi Allah taala halim halim sapa Allah. Iku aklamun alimun, iku alamun dan sekang mudane baru majama wa alam sawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.